المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Saderenge kita maos monggo sareng-sareng muwati niat malih kangge hadir maulidan. Meskipun kula yakin jenengan wau bidal nggih sampun niat derek hormat maulid Nabi, tapi niki monggo dikuwati malih. Mangke kula matur di wangsuli nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an ahdura Zikro Maulidin Nabi Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam Mithlama Nawa Aslafuna Salihun Wabiniyati Ta'zimi Syahri Wiladatin Nabiyyi Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam wa biniyati ziyadatil iman wa taqwa wal mahabbah wal qurbi ilallahi ta'ala wa ilar rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslafinas sholihin wa biniyati ittiba'ir rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan fil qawli wal fi'li wan niyyah wa biniyati annallaha yuhassinu akhlaqana wa adabana wa biniyati annallaha yarzuquna an-nadhara ila wajhil habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya qadatan wa manaman fid dunya wal akhirati wal barzakhi wa huwa radin anna wa ala kulli niyatin sholihatin fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salama. Niat ingsun nekani peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi niatipun para ulama salaf
lan kelawan niat ngagungaken wulan kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan kelawan niat tambahi iman, takwa, kecintaan, lan kedekatan dumateng Allah Ta'ala lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para ulama salaf, lan kelawan niat anut sunnah Rasul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dalem dohire lan batine, ing dalem pengucape agawene lan niatipun, lan kelawan niat mugi-mugi Allah bagusi akhlak tata krama kita, lan kelawan niat mugi-mugi Allah paring rezeki kita saged sami-sami ningali wajahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dalem wayah sadar utawa turu ing dalem dunya akhirat lan alam barzakh, hale Kanjeng Nabi ridho dumateng kita, lan ing ngatasé sedaya niat kang bagus-bagus kanthi slamet. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah sedaya jamaah Baitul Iman ingkang kula hormati, dalu iki kita sami-sami peringati peringatan Maulid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados sampun didhawuhaken Pak Kasun, mugi-mugi kita saged ngaos boten namung teng kene wayahe Maulid mawon lan peringatan lintune PHBI, peringatan Hari Besar Islam lintune saged ngaos sareng-sareng kados ngeten iki. Lan wau mugi-mugi dawuh Pak Kasun kuntur saking mriki saged nambahi iman, nambahi ibadah kita sedaya. Amin Allahumma amin. Sedaya jamaah Nur Baitul Iman ingkang kula hormati, niki mangke ngaose jenengan kuwate sampai jam pinten? Oh, jam kalih. Nah, niki nggih mangke nek jenengan ketinggalan pun rada kesel utawa ngantuk, jenengan watuk mawon nggih. Water nek watuk engko berarti kula pun krasa wis ayahe lereng. Mergi kula niati niki mangke ngajine rada suwi. Nggih, kula rada suwi. Ngapunten Bu niki panggawean kula nggih ngampun ngeten niki mawon. Badhe subuh wau ngaos teng kene alisan. Terus mlebet kantor jam itu apa kados biasane nggih, terus siang sadèrèngé asar ngaos teng kene masjid kecamatan niku. Terus badhe ngasar ngaos TPA. Padha kula nggih ulangan TPA ngeten iki. Masyaallah. Teng kene Anur mriku wedangan.
Badhe maghrib wau teng Pak Kirno. Mantun saking Pak Kirno wau langsung nganu tak aku siap-siap mangke bagi munggah lho gak mangan sih tak gak paling nang kono ya dikeki nek dikeki yo aja lho biasane nek mboten tak niati ngajine rada suwi ngeten lho nggih kita niku bental ngerti Maulid Nabi bental ngerti Maulid Nabi mboten usah mamang mboten usah ragu-ragu tentang hukumnya merekati Maulid Nabi pun boten usah. Kita niki pun diparingi tinggalan tradisi saka para ulama-ulama, saka para pendahulu kita, tinggalan tradisi ingkang sae-sae. Nggih niku peringatan Maulid Nabi. Nah niki kita kedah urip-uripi. Senajan to ngapunten peringatan Maulid Nabi niku sajane mboten namung tenggene tanggal 12 mawon. Iki lak cara tanggal pun luwih Pak nggih. Mestine kan secara kalender dhewe Senin malam Selasa. Nggih, Senin malam Selasa. Tapi mboten napa. Merekati Maulid Nabi niku mboten kudu ngepasi tanggal 12 bulan Mulud. Saderenge nggih saged, sakuse nggih saged mboten. Bahkan di luar wulan Maulud pun monggo mboten apa-apa. Wong peringati niki kan wujud syukur kita, ungkapan bunga kita mergo kita dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah wong bunga, wong syukur ora enek batese. Ora enek batas waktune. Kita mongso dadi umat Kanjeng Nabi niku terus ngawontenaken maulidan kados ngeten iki niku bebas. Sareng-sareng kados ngene iki nggih monggo. Piyambak nggih mboten masalah. Sae-sae mawon. Nah, niki tradisi sing kita kudu urip-uripi saestu niki mukadimah dereng ngaos. Kita kudu urip-uripi karena ngeten kita niku di masa sekarang niki sing dunia digital lari-lari niki dunia HP sing wis luar biasa godane niki nek mboten ngeten benteng saking sejarah Kanjeng Nabi, sejarah perjuangan Kanjeng Nabi niku akhirnya ngelalekno, nyepelekno sampai gak kenal karo nabine. Lari-lari itu kali game-gamean apa kali nopo niku player-player sing nanggone game-gamean niku apa mosok karo nabine dhewe ora apa padahal sing mangke saged nulungi kita nyafaati kita dunya akhirat lho tenan akhirat lho Kanjeng Nabi niku syafaati aja dibatasi akhirat to dunia itu wis nyafaati Kanjeng Nabi sampai akhirat benjing nyafaati kita niku namung syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiyang sepuh saged nyafaati saged tapi dereng mesti. Anak iso nyafaati saged tapi dereng mesti. Nek wong tuwa saleh amale luwe-luwe saged nyafaati putrane. Ibu kok solihah amale luwe-luwe mangke saged nyafaati putrane keluargane saged semanten mugi putra nek pancen saestu dadi putra soleh solihah amale kok luwe-luwe saged nyafaati wong tuwa tapi ngono iku durung mesti Pak pendidikan anak wong angel karo-karuan kok ndadekno soleh orang nakal wis alhamdulillah. Kok niki wau pun alhamdulillah kalau tinggalipun seragam. Kayane tahun ini orang iki seragam iki ya. Wis gentin nek. Ben tahun ganti alhamdulillah. Nah, ben tahun sak mungkin donatole tambah lancar rezekine. Nggih. Didukung Bu nggih. Lah kita niku kudu bentengi salah satunya Kanjeng Maulid Nabi karena nek Maulid Nabi niki mboten diperingati sejarah Kanjeng Nabi niku ilang.
sejarah perjuangan ilang tenan. Sehingga kita mboten saged meneladani Kanjeng Nabi. Wong Nabi ini kita mboten kenal, apa maneh syariate tambah kenal. Tiyang niku nggih secara urutan kronologis niku kenal Allah sik napa kenal Nabi sik, ayo. Jenengan angen-angen tiyang kafir Quraisy teng Mekah, Kanjeng Nabi awal dakwah. Niku wong-wong kafir Quraisy ku kenal Allah sik baru kenal Nabi, utawa kenal Nabi sik baru nyembah Allah. Kenal Nabi sik. Wong Mekah niku percaya gelem iman mergo wis kenal Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi ku wong apik, wong jujur, gak mulai cilik ra tau goro apa sing diomongno mesti bener. Sehingga mereka kenal Nabi sik. Bahkan teng Quran iku ya'rifuna abna'ahum, koyo kenal nang anake dhewe. Bahkan luwih kenal teng Kanjeng Nabi timbang teng putrane. Sehingga tiang-tiang kados kita niki mestine kenal tentang iman tentang Allah itu dalane melalui iman tentang Kanjeng Nabi. Makanya syahadat niku mboten sah nek separuh tok gak sah. Asyhadu alla ilaha illallah ya kudu wa asyhadu anna muhammadar kudu sapaket. Separuh tok rasa. Jenengan sholat kan mulai awal ngucapno Allah terus sampai tahiyat akhir kok gak ngucap asmane Nabi Muhammad, sholatin boten sah. Nah ini jadi mengenalkan Kanjeng Nabi, sejarah Kanjeng Nabi, sirah Kanjeng Nabi kudu dimulai sejak dini. Makanya kalau orang nek mulutan itu sing melok gak tuwek-tuwek to. Ya sing alit-alitnya di meskipun gak strong rumokno mboten masalah. Sing penting oleh barokah mulutan. Makin nak danu-danu bu kecantol sak kalimat rong kalimat makin nak saged. Pun nek masalah dalil jenengan mboten usah kuwatir. Niki mriki oleh apa ora. Zamane sahabat mriki apa mboten usah kuwatir. Niku mpun tanggung jawab ulama, mpun tanggung jawab para pendahulu. Kula sing mboten sepiro ulama ya kok. Orang sepiro ulama, setengah ustadznya ya ngerti nanti. Artinya kita nek masalah dalil, masalah hukum pun pasti oleh. Bahkan tidak hanya boleh ngada urutan itu, dianjurkan. Bahkan makin maulid tiba itu disebutkan wajib syukru alaina tentang al-badru ini. Hukumnya gak terima oleh, gak terima anjuran, tapi jadi wajib. Mereka ngerti maulutan wajib. Cuma waktunya bebas, ngoten. Ojo dibatasi kudu tanggal 12. Nek kabeh undangannya tanggal 12 yo kesel, Pak. Yo dibagi. Pun dalu niki makin kula ajeng ngaturaken tentang manfaate mulutan. Manfaate mulutan itu napa mawon? Kula pendhetaken saking dalil Quran nggih enten, dalil hadis nggih enten, kalih sing paling kathah mangke saking kitabe Ya'atut Thalibin itu Syarah Fathul Mu'in. Kitab fikih sing didamel kalih bocah-bocah pondok. Salaf termasuk. Niku ndamel niku. Nah, sadare iki kula terangaken masalah Maulid Nabi. Para ulama Maulid Nabi intine acara peringatan Maulid Nabi niku monggo diadakaken sing syarate mboten angsal diisi kalih kemaksiatan. Pokoke isine niku kudu sing apik-apik. Ojo sing maksiat, ojo sing kemungkaran. Diisi sing apik ya napa? Contone wawasan Al-Qur'an. Niku sing maos Al-Qur'an kelas pinten? D. Kelas berapa? Kelas 5 SD atau MI? SD mana? SD IT. Nanti semoga belajarnya ditingkatkan lagi nggih. Sudah Quran berarti nggih. Ikut hafalan. Berapa juz? Juz 2 sudah.
juz 30 sama 29 ya. Iya, alhamdulillah. Makin ditingkatkan lagi bacaannya, tajwidnya tambah sering. Makin di yang semuanya rawuh ini. Rawuh wis mung alhamdulillah bangga Bu nggih. Nggih di sampe rada akeh Bu nggih bijing. Ya kok ya dikenal rada akeh. Ben tambah semangat oleh hafalan. Nah, para ulama niku empun damel susunan Maulid Nabi. Wau kula tingali Mas mawon betul ngoten iki. Padha. Nah, iki kula betul ya. Tadi kan masalah iku. Nah, para ulama niku pun nyusun Maulid Nabi sing isine tentang ceritane kelahirane Kanjeng Nabi. Bapak niku asmane sinten? Ngoten lho. Ibune namine sinten? Ya lahire niku wayah napa? Nerangno ket mulai lahire utawa bahkan ket mulai saderenge lahire, terus pas lahire kali sadadane lahire. Intine tentang sejarah Kanjeng Nabi. Ojo sampai mulutan iku diisi karo sing perkara sing mungkar, karena jenengan pirsani teng media sosial TikTok maupun Reels niku wonten sebagian tiyang niku ngadakno mulutan banner niku Maulid Nabi. Tapi isine jogetan. Bukan aurat bisa, Masya Allah. Nauzubillah min dzalik. Nah, oleh ning mulutan iku diisi karo perkara sing sae-sae, sing amal soleh. Wacanan Quran, wacanan sholawat, ngaos ilmu, zikir tenggene Allah, macam-macam pokok termasuk sedekah. Pokoknya diisi amalan-amalan sing sae, ampun sampai diisi amalan sing mungkar. Bahkan nek tiyang utawa instansi napa-napa mawon ngadakno acara judule mulutan tapi isine kok kemungkaran, isine kemaksiatan dan ditinggal. Kita mboten niat ninggal mulutane tapi ninggal kemaksiatan. Karena percuma buku sing niku cover niku mulutan tapi isine kemaksiatan. Iku padha karo napa jenenge telek dibungkus lho. Ketokane bungkusane apik, diplastiki macam-macam, dibuka isine telek. Nauzubillah min. Nah, isine maulutan niku nyritakno sejarah Nabi. Nah, para ulama nyusun. Dan alhamdulillah sing disusun ulama niku bentuknya macam-macam. Paling boten enten kalih. Enten sing bentuk kalam nasar jenenge. Nasar niku kalam sing berbentuk kaya karangan. Boten lagu, boten syair. Wong sing diwaos niki syair. Nadom utawa syair. Ana lagune, ana polahe ngoten. Tapi nek sing kalam nasar niku kaya wong cerita biasa. Kanjeng Nabi abahe namine niki, keturunane niki. Niku kalam nasar biasa. Enten kalam syair utawa nadom kaya niku wae. Nah, kare ulama dikumpulno ana sing nasar, ana sing nadom, tur enek sing dobel ya nasar, ya nadom. Terus teng mriku mboten namung isi sejarah tok, tapi nggih enten sholawatan. Tur nggih enten waosan Al-Qur'an. Lah, sing teng Indonesia paling terkenal kitab niki Majmu' Maulid. Majmu'atul Maulid niki isine 7 maulud. 7 kitab dirangkum dadi siji. 7 kitab niki boten setunggal iki isine, iki 7 niki. 7 dadekno siji. Jenengan mau sing pundi monggo. Niki wau kan sing diwaos namung pendak mahalul iya niku mawon dipotong niku. Nggih boten? Kae iso jangkep. Nek jangkep suwi Bu. Setengah jam kuwi. Kula riyen teng pondok niku nek maos mahalul iya eling kula niku mesti full Mas. Dadi acara mulutan itu mesti suwi. Karena macane full. Dilalah metu pondok niku. Nah kok tambah kortingan kabeh ngene. Tapi nggih mboten napa-napa. Mboten masalah. Nah nek saged saran kula lho, nek saged jenengan teng dalem maca dhewe. Diwaca dhewe. Sing full
kaya wong khataman. Meskipun mboten sekali duduk, kaya maca Quran iku nek khataman sekali duduk kan mboten kiat kilo dicece. Dina iki sak juz utawa dina iki setengah juz meneh, setengah juz mawon. Jenengan kitab niki jenengan khataman nggih saged. Jenengan buka terus jenengan maos Fatihah mulai terus diwaca biasa, gak usah dilagu. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi bagi wasina, ya Rabbi khusus bil fadilah. Diwaca mulai. Engko lek kesel mandek. Ditutup meneh. Terus nek iso khatam. Diniati nang ati hormat bulan maulid. Mangke manfaate napa kula dedhahaken. Makane ngajine rada suwi, mboten napa nggih. Niku nek saged ngoten. Nah, pintu niku isine napa? Pintu niki. Setunggal namine Maulid Dibai, Maulid Ad-Dibai sing ajeng mulai halaman awal. Iki Maulid Ad-Dibai. Maulid Ad-Dibai niku sing ngarang utawa sing nusun niku Al-Imam Abdurrahman Ad-Dibai. Perkenali Abdurrahman Ad-Dibai. Tapi nama lengkapnya niku Abdurrahman bin Muhammad bin Umar bin Ali bin Yusuf bin Ahmad bin Umar Ad-Dibai Asy-Syaibani Al-Yamini Al-Yamani Az-Zabidi Asy-Syafi'i madhabi Syafi'iyah. Piyambake niku lahir wulan Muharram tahun 826 Hijriah. Wafate dinten Jumat tanggal 12 Rejab tahun 900 kawan doso sekarang. Terus enten namine Barzanji. Nah, nanti pireng nggih? Enten Maulid Dibai nek sing teng etanan teng nggen kula niku kula rinten pondok mau sing dibai. Rada mulon niku kula sering nggih sebagian etanan juga niku sing diwaos Maulid Barzanji. Maulid Barzanji niku isi sing Maulid Dibai niku isine 29 bab. Sak dungane 29. Mulai awal sampai akhir 29 bab. Nek Barzanji niku kali dosa. Lah Barzanji niku nama asline kitabe niku Iqdul Jauhar fi Maulidin Nabil Azhar. Barzanji niku dipendet saking asmane sing nulis, kaya Ad-Dibai wae. Niku dipendet saking namine sing nulis. Ini ku As-Sayyid Zainul Abidin Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim Al-Husaini Asy-Syahzuri Al-Barzanji. Piyambake niku laire teng nggene Madinah. Ulama-ulama Madinah. Dinten Kemis wulan Dzulhijjah tahun 11 21 Hijriah, 1921 Hijriah utawa 1716 Masehi. Kapundhute dinten Selasa. Mantun asar tanggal sekawan Sya'ban 1977 Hijriah utawa 1723 Masehi. Niki kita ngenal sing nulis sih. Niki jasane piyambake. Terus enten Maulid Al-Azab. Niki kula nggih dereng nate maos tapi insyaallah mantun enten khataman. Kula beberapa hari sing dipingin pun khataman 3. Maulid Ad-Dibai Barzanji kali Burda pun khataman 3. Insyaallah bijing Injil Al-Azab niki kali Syaraful Anam insyaallah. Sing Maulid Al-Azab niki sing nulis Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Azab. Niki biografine kurang lengkap memang. Niki namung wafate tahun 1993 maksudnya. Kurang lengkap memang biografine Al-Azab. Terus enten malih Syaraful Anam. Maulid Syaraful Anam teng kitab niki. Niki biasane diwaos gandengan karo Barzanji biasane. Diwaos piyambak nggih mboten napa-napa. Sing nulis Syekh Al-Imam Syihabuddin Ahmad bin Ali bin Qasim Al-Maliki Al-Bukhari Al-Andalusi Al-Mursi. Andalusi itu berarti Spanyol. Lama Spanyol. Terus enten Burda. Nah ini sing seneng lho. Sing wau kula waos awal lho. Maulaya sholli wa sallim iman abada
sering diunek mek telu tok iku. Maulaya Sol wal Habib kalau ya Rabbi darul Habib. Bahkan para ulama-ulama niku sering ijazahi nek awakmu duwe hajat, awakmu duwe kebutuhan. Niki sing ijazahi mungkin jenengan sebagai nanti asmane Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah saking Jombang. Muridipun Hadratus Syekh Hashim Asy'ari. Niku sering ijazahi ten santri-santri nek kate ujian, termasuk kate ujian. Guru kula niku badhe ujian ditimbali kali zaman biyen kan tasih terpunas utawa etanas gitu. Zaman biyen. Niku ditimbali kali bawah. Karena guru kula niku almarhum Mbah Jamaluddin Ahmad. Niku senengane wiritan ya, senengane wiritan. Ya sinau yo gelem tapi yo akeh wiritane. Terus ditinggal meneh ujian nggih. Wis iki wacan Maulaya Sol niku. Maulaya Sol wal Habib niku. Telu tok niku. Ya Rabbi. Nek diwaca kabeh jumlahnya nek mboten salah sekitar 20 pinten. Jumlah bape sedoso. Nek wau kan nek Maulid Tiba 29 Barzanji niku kali dosa, Burdah niki sedoso bab. Sedoso bab. Niku jumlah BT sekitar 20 pinten apa 100 pinten ngono supaya. Nah, piyambake iki jajahi maca niku Maulaya Sol wal Habib kali ya Rabbi. Sing dikatai wal Habib. Wal Habib dikatai. Dadi sing pertama Maulaya Sol ping pisan. Terus wal Habib diwakekno sampai ping 1000 nek mboten salah. Terus ya Rabbi. Bijinge guru kula derek ujian etanas. Nggih mantun-mantun sinau. Terus mboten danu lah. Terus bijing-bijinge derek ujian. Mantun ujian niku mari dhisekan. Ditulis dijawab sret, dikumpulno. Kanca-kancane sak kelas iku padha lah kok mari dhisikan kene urunane. Wis padha gremeng kanca-kanca. Benjing pas pengumuman itu ternyata terbaik. Barokah Maula Yasir. Qasidah Burdah. Niku sing aran Muhammad bin Said bin Hamad bin Abdillah As-Sonhaji Al-Busiri. Niki Al-Misri, Mesir, saking Mesir. Niki ceritanya rada dramatis. Piyambake ngarang niku dalam satu riwayat. Piyambake niku gerah. Boten saged jumeneng, pecah jumeneng. Enten sing sanjane niku setengah lumpuh, kaya stroke. Terus piyambake iku saking cintane kali Kanjeng Nabi nulis niki wae. Qasidah Burdah niku Maulana Yasir. Tulis sampai gak krasa oleh wakil. Terus sare. Pasare itu ditimpeni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa wonge kok mimpi ketemu Kanjeng Nabi mesti bener. Mesti bener. Mergo setan niku kali Allah dilemahkan untuk menyerupai Nabi Muhammad. Mboten saged. Nek jenengan mimpi kepanggih tiyang sepak niku saged mawon banteng tiyang sepak, saged mawon godane setan. Bahkan jenengan mimpi ketemu Nabi Adam. Saged mawon niku nggih Nabi Adam. Utawa saged mawon setan sing jelma dadi Nabi Adam. Tapi nek mimpi Kanjeng Nabi Muhammad boten saged digoroi. Cuma gak oleh dipamerno. Ojo dicerita-cerita kecuali ten gurune jenengan. Kanggo pados takbire. Kula wau dalu Pak Yai, Pak Guru kula mimpi panggih Kanjeng Nabi. Posisine ngenten, kula didhawuhi ngenten-ngenten. Niki maksudipun napa? Nah niku angsal. Nek dipamerno wong liya gak oleh. Kuwat. Gare sombong. Qasidah Burdah niku mantun kan beliau mimpi niku kali Kanjeng Nabi sukune itu dirusak dalam mimpi. Terus piyambake wungu niku langsung saged tangi, saged mlampah. Barokah sholawat teng Kanjeng Nabi. Niku isine mboten namung sholawat kok. Isine nggih termasuk sejarah.
sejarah Kanjeng Nabi, termasuk sejarah Isra Mi'raj, sejarah Qur'ane termasuk. Sing termasuk sing rada lengkap niku Barzanji. Niku rada lengkap. Jenengan wae pas oleh maos Mahalul Qiyam mau. Mahalul Qiyam kan ngaten napa niku asyraqal badru alaina fakhtafat minhul budul. Artinya napa? Ora ngerti, mboten napa-napa. Tapi nek iso yo golek ngerti. Ojo sampai dijarno bodoh. Aku yang mau yang nderek Mahalul Qiyam kok yo gak ero artine. Kadang yang tiyang sampai nangis-nangis. Apa artine? Mbuh. Tapi pokoknya sedih aku. Enten artine. Enten sing artine donga. Enten sing artine penyambutan wae. Marhaban ya nurul aini, marhaban jadal Husaini, selamat datang wahai cahaya mata hati, selamat datang Mbak Hasan Husain. Kan ngoten. Jenengan saged maknai niku titik-titik ngoten nggih. Dina iki digoleki maknane sak baris, meneh goleki maknane napa. Niku tambah badekno cinta kali Kanjeng Nabi, tambah cinta, tambah cinta, tambah cinta. Masya Allah. Tambah kangen, tambah kangen, tambah kangen. Bahkan saking kangen itu sampai enten ucapan ngene. Aku nek umpama ngerti, umpama gak ngerti nek bunuh diri ku haram, aku bunuh diri saiki. Enten saking kangen kali Kanjeng Nabi, piyambake niku sampai ngomong, nek aku gak ngerti nek bunuh diri iku haram, larangane syariat, larangane Allah, larangane Kanjeng Nabi, aku bakal bunuh diri saiki. Mergo gak kuat ngempet kangen kalih Kanjeng Nabi. Sakinge bunuh diri ku hukume haram, gak oleh Allah, gak oleh Kanjeng Nabi. Sehingga piyambake kepeksa urip. Nglakoni urip rada kepeksa, mergo wis kangen kalih Kanjeng. Kok gak mati-mati sih aku rek. Sampai ngoten. Nah kita kan sampai mati. Terus enten malih namanya Qasidah Al-Munfarijah. Qasidah Al-Munfarijah niki sing ngarang Syekh Abdul Fadil Yusuf bin Muhammad At-Tuzari. Piyambake lahir 433 Hijriah, wafate setunggal 113 Hijriah. Umure betul. Nah terus kemudian sing terakhir niki teng mriki niku enten Aqidatul Awam. Niku nek teng pondok-pondok niku didamel mulang tauhid teng bocah-bocah. Aqidatul Awam niki isine mboten namung sejarah Nabi, tapi tentang akidah tiyang umat Islam. Mulai saking sifat wajibe Allah, sifat wajibe Nabi Rasul, terus nama-nama malaikate Allah, termasuk kali sejarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk terkenal. Aqidatul Awam niki bahkan kula ngaos tenggene sini, nggih tenggene musala Mbah Kirno Gelang Kuniran iku kali ten Masjid An-Nur Gedangan iku masing-masing pun khatam. Kalih niku sampun khatam. Alhamdulillah. Niku nami asline Tahsilun Nailil Maram li bayani manzumati Aqidatil Awam. Cuma disingkat wong nyeluki langsung Aqidatul Awam. Sing nulis niku Asy-Syaikh As-Sayyid Al-Marzuqi. Nama lengkapnya Ahmad bin Muhammad bin Said Ramadan Al-Marzuqi Al-Hasani Wal-Husaini Al-Maliki Al-Misri Al-Makki. Saking Mesir terus tidak ke Mekah. Lahirnya 1205 Hijriah, kapundhute 1221 Hijriah. Niku sekilas tentang pitu maulid tenggene setunggal kitab niku. Niki nek saged kita niki tiyang umat Islam khususnya wong NU niki. Selain teng dalem niku wajib enten Al-Qur'an, nomor kali sing enten malih niki. Karena
tiang NU khususnya niku selain identik kali Yasin tahlil, tentu kita enten Yasin tahlil. Hasil bapak-bapak yang ibu-ibu yang tadi, napa dikumpul dari sisi kok yang tadi? Malam Jumat, dari setengah yang tadi. Ya alhamdulillah. Niku termasuk dari amalan yang identik kali napa niku tiang NU selain Yasin tahlil ugi sholawatan. Lah sholawatan tiang NU niku kan di kitab niki boten nganggo ngawur. Boten sholawatan nggih. Sholawatan napa niku terlagu-lagu nggih kata. Nggih kata, tapi sing didamel oleh para ulama-ulama pendahulu kita sing ninggali tradisi ten kita nggih niki. Makane niki nek saged nggih kedahe enten ten dalem. Senajan to dereng ate diwaos niku mulai diwaos titik-titik kaya Quran ngoten. Diwaos oleh sampeyan ditangeri meneh dilanjutno maneh. Mangke nek umpami jenengan penasaran artine yo napa karepe piye iki maksude piye tanglet ten ulama. Tanglet ten ulama. Tanglet niki Mas maksudnya apa Mas? Oh iki nah iki sing ya Rabbi Mustofa niki donga. Nah, ya Rabbi Duh Gusti Pangeran balighul wasilah mugi jenengan nyampekno al wasilah. Lha sing niku derajat mulya. Ya Rabbi mugi Pangeran khusus bil fadilah dengan paringi Kanjeng Nabi kekhususan fadilah. Jadi ini donga-donga kabeh. Donga kangge Kanjeng Nabi tur sumendhet teng kene kita sing mau. Mangke termasuk ya Rasulullah sabin enten pujiane enten napa niku sejarah iki. Lah terus nek kita urun maos ngoten niku, oke enten setunggal malih. Sing kangge bocah-bocah niki. Nek niki kan nek diwaca rada angel, kangge bocah-bocah rada angel. Kula pesen ten ngene guru TPA nek saged Mas. Bocah-bocah kita mau lutan kan dalu niki. Lah lare-lare TPA itu nek saged ten TPA ugi diparingi mulutan pisan. Tapi mulutan sing kanggene cocok kangge piyambake. Ya iso maca ngono lho. Lek iki wak sing maca jenengan. Paling jenengan yo rada ngerti ati nilai arek kan gak ngerti karepe wis tangtung tok wis. Mari yo mangan. Nek saged niki sing paling cocok ngombe kula nggih. Niku insyaallah jenengan nggih nate semerap. Nate pujian niki. Rohatil atyaru tashdu filayalil maulidi wa hari unnuri abdu min ma'ani ahmadi rahatil atyaru tashdu filayalil maulidi wa bari unnuri abdu min ma'ani ahmadi wa bari unnuri abdu min ma'ani ahmadi min ma'ani ahmadi Abdullah Aminah danya Muttalib Abu Thalib Khadijah Setia Fatimah tercinta semua nasab mulia dari Quraisy inilah kisah Rasul yang penuh suka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Kula waca lengkap ya. 2 bulan di kandungan wafat ayahandanya
yatim dengan kakeknya sesuai adat yang ada, disusui Halimah 6 tahun usianya, wafat ibu tercinta. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. 8 tahun usia kakek meninggalkannya. Abu Thalib pun menjaga, paman paling membela. Saat kecil pengembala, dagang saat remaja. Umur 25 memperistri. Inilah kisah yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh di umur ke-30 mempersatukan bangsa. Saat peletakan batu Hajar Aswad mulia, genap 40 tahun mendapatkan risalah. Ia pun menjadi Rasul akhir para anbiya. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Rata-rata sampai kunut. Kalau lengkapi ya. Umur 51 ditinggal istri tercinta. Abu Thalib pun menyusul, lengkap kesedihannya. Hilanglah duka beliau dengan Isra wal Mi'raj. Allah memanggil sang Rasul, turun perintah sholat. Inilah kisah sang Rasul yang penuh duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Tepat 53 banyak yang memusuhi Rasul. Diperintah hijrah ke Madinah yang mulia. 10 tahun di sana jaya agama Allah. Islam pun berkembang pesat, menyebar di dunia. Inilah kisah sang Rasul yang penuh duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Terakhir, umur 63 Islam sudah sempurna. Al-Maidah
lagi kitabnya. Pada tahun itu juga malaikat menjemputnya. Pulanglah Rasul tercinta, semesta pun berduka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nek saged niki diulang terlalu. Niki jenengan pirsa, sing ngarang sinten, sing nulis sing apik kaya ngene sinten. Jenengan pirsa. Niki sing nulis, sing terkenal teng lagu-lagu memang Habib Syekh, nggih mboten? Sing terkenal memang Habib Syekh. Tapi sing nulis asli ini mboten Habib Syekh. Mboten betul. Habib Rizik Syihab. Sing kontroversi Pak, nggih. Sing keras niku. Niku piyambake niku gadah kitab kuwatan, ampun diremeh niku ulama luar biasa. Memang terkenal di media di framing amar ma'ruf nahi mungkar nang keras. Tapi piyambake lembut saged damene ngene. Kula jaman kula cilik nyanyi iki mesti nangis kula. Soalnya tutuk kene tok wis wedi aku. Mulai awal sampai akhir lengkap iki sak lembar tok. Nek niki wau akeh guru mesti paham. Tapi yo barokah nggih ya nek soalnya macam-macam. Tapi niki pun saya cukup nak kangge lalai. Kula TPA kula enggak ada kerempetan nanti 1 bulan Maulid niki kula damel napa mulutan terus. Kula damel maca niki buwen pertemuan kula jak maca niki. Terus kula paringi soal teng papan. Ben lari-lari yo maca yo jawab soal. Oh ngerti. Bapak enak, abah enak dulu asmane sinten, bae namine sinten, teng kandungan umur pinten abahe wafat niku, terus ibuke wafate tahun niku terus. Mangke nek mantun niki engko genti maneh enten nadoman sing ditulis kali guru kula ya. Namine syair bulan Maulud. Bulan Maulud, bulan yang mulia, bulan lahirnya Gusti Nabi kita, tanggal 12 Isnin harinya, waktu fajar sodik itulah lahirnya. Ibu guru kula ndamel kuat ya, nadomi bahasa Indonesia mudah difahami. Lari-lari ngomong paham makin kali. Oh niki garwane Kanjeng Nabi asmane niki, putrane asmane niki, sing putri asmane niki, mantune asmane niki. Moro sepahe Kanjeng Nabi ngeten. Nah niku nerangno ceritane Kanjeng Nabi. Karena ngeten nggih. Kita nyeritakno wong saleh mawon mboten nabi. Nyeritakno wong saleh mawon umpami kita cerita tentang kiai jenengan utawa guru jenengan utawa ulama sing kita senengi umpama jenengan Roman kali Ustadz Adi Hidayat, Gus Baha, umpami atau Ustadz Abdul Somad atau sinten mawon lah. Atau termasuk ulama-ulama kaya Imam Asy-Syafi'i, Imam Hanafi. Cerita niku netok atau manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dereng Nabi niku rahmati Allah pun mandhap. Mergo nyeritakno wong saleh. Titik akeh niku mesti mempengaruhi kita. Mbok sakniki mbok benjing. Niku padahal cerita wong soleh dari Nabi. Napa malih sing diceritakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jelas mungkin rahmat. Makane ampun sampai tradisi mulutan iki ical. Pun terakhir kula wau janji badhe ngaturaken tentang manfaate mulutan iku napa mawon. Kula nate nulis ngumpulaken manfaate mulutan iku paling kedhit 13. Paling kedhit 13. Enten sing kula pendhetaken saking Quran, enten sing saking hadis, enten sing saking niki mangke kitab I'anatul Talibin juz 3. Sing pertama kita ngawontenaken mulutan iku manfaate ben nambahi cinta kita kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nambahi kangen kita kali Kanjeng Nabi. Karena tanpa diceritakno sejarah Nabi kita boten saged Pak seneng kali wong. Ya napa carane kita saged seneng wong kita mawon gak kenal. Makanya sampai enten unen-unen tak kenal maka tak gak iso Pak. Jenengan aku cinta Kanjeng Nabi ditakoki Nabi asmane sapa, lahire nang endi, hijrahe nang endi, perjuangane piye, ceritane piye, yo gak ngerti ya, lho yo gak iso. Wujude niku cinta palsu. Makanya kan Nabi pun mengatakan la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa nasi ajmain. Nek kita mboten saged ndeleh cinta Nabi di atas segalanya, iman kita dereng sempurna. Jenengan seneng karo wong tuwa, monggo. Jenengan cinta karo anak, monggo. Seneng karo garwane, monggo, mboten napa-napa manusiawi. Tapi nek cinta teng anak, teng ngene wong tuwa, teng ngene bojo utawa teng liyane niku kok kedudukane di atas cinta kepada Rasul, iman kita dereng sempurna. Mencintai Allah dan Rasulnya harus berada di atas cinta segalanya. Karena itu dari bukti iman kita. Lah kadang mulutan itu salah sijine kita ben tambah ngerti Nabi Muhammad ya nopo, ben tambah cinta, ben tambah kenal, terus tadi cinta dadi kangen. Terus imane dadi sempurna. Nomor kali tiyang niku nek ngawontenaken maulutan sing isine wau maca Quran, sholawatan, amal-amal soleh termasuk sedekah, termasuk cerita-ceritane Nabi niku kita saged dadosaken meneladani sunah-sunah Rasul, meneladani tindak lapai Kanjeng Nabi. Makanya wonten ngene niat kita wa bi niyati ittiba'ir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan fil qauli wal fi'li wan niyat. Kita kadang mulutan niat kita ben kita saged niru Kanjeng Nabi. Zahire ya niru Nabi, batine niru Nabi, ucapane penggawene sak niate niru Nabi. Senajan to kita mboten saged sempurna kaya Nabi. Nabi niku memang ngapunten gitu. Didesain kali Allah, enek sing iso ditiru, enek sing mboten saged ditiru. Sing saged ditiru dadi syariat Islam, dadi hukum. Sing mboten saged ditiru ya pancen niku dadi keistimewaan Kanjeng Nabi. Sing mboten saged ditiru aja dipaksa. Contoh napa? Bentuk fisike Nabi sing sempurna masyaallah. Bentuk napa mripate, bentuk kulite sampai mulut, hidung, telinga dan sebagainya, rambut niku digambarkan tenggene hadis-hadis mriki juga niku sempurna sangat. Sampai diarani Nabi ku dadi wong kaya ane saderenge diciptakno Allah iku pesen dhisik kaya. Saking sempurnane Kanjeng Nabi. Kanjeng Allah aku nek kok diciptakno kok mripatku kaya ngene. Engko karepku kaya ngene, kaya mripate irunge kaya ngene, mulute kaya pesen Kanjeng Nabi. Nek kita lak mboten saged. Kita duwe bojo sing hamil iku wis berdeg. Iki kok lahire piye, muga-muga slamet, muga-muga sehat. Kok mboten saged ngertos. USG niku mawon dereng sempurna gitu. Ngertos yo apa jumlahane mboten saged. Tapi Nabi niku masyaallah sempurna sanget. Nah niku mboten saged ditiru, aja dipaksa. Terus operasi mboten saged. Sing saged ditiru dene iku dadi syariat. Salate, posone, zikire, nggih. Sedekah niku monggo ditiru dadi syariat soalé. Terus kita niku nek ngawontenaken maulutan niku sunah Rasul urip. Dadi urip. Meskipun enten tiyang sing sadang enten. Lah lapo ati maulutan, Nabi lho ora tau maulutan. Para sahabat lho ora tau maulutan, jare sapa? Nabi niku maulutan ya. Cara maulutane kalih poso Senin. Jenengan lak poso Senin kemis iki. Poso Senin iku alasane kan mergo Nabi dilairno dina Senin. Wafate ya dina
Senin. Bahkan teng riwayat itu nih Nabi ku lahir Senin. Dadi rasul nampa wahyu pertama ya Senin. Hijrah teng Madinah ya Senin. Wafate kapundhute ya dina Senin. Lah apa kok poso Kamis? Mergo dina Kamis niku Allah janji teng kene makhluk teng umat Kanjeng Nabi dina ben dina Kamis kabeh umat Kanjeng Nabi kawulaku dawe Allah tak sepura kabeh kejaba wong loro dawe Allah yaiku wong sing mangkel durung iso ngeculno cik dendam karo kancane dereng disepuro kali. Nah, akhirnya kita nggak ada tradisi ya poso Senin ya poso Kamis. Niki nek mboten diurip-uripi maulidan iki sunah Rasul dadi mati. Kita mboten saged kenal sunah Rasul apa wae. Sing dilampahi Rasul apa wae. Sing diucapno Rasul apa karena gak tau diceritani. Lajeng kita ngadakno maulidan iku sebagai wujud kita bacaan mensyukuri Kanjeng jenengan pikantuk putra lahir putra utawa putu wayah niku remen mboten seneng bahkan jenengan ditelepon putrane Bu niki adik pun ngelarani terus pun pembukaan loro oh iya aku tak rono yo sik yo ngomong bojomu aja lahir sik aku tak rono nang rumah sakit bingung nangis kesusu ayo pak ala bucinan sawah anak delek iki lho kapene lahir anake mantune kape lahir sapa nang mangkone ku sapa nang lahir niku sampai kadang putrane rong sempet gendong bae wis gendong malah iki putuku ganteng dhewe ayu dhewe anak putuku sapa nang rame-rame sampai mantuk diban caki iki lho nek ten etanan ku sebutane brokoan aja dilokno lho iki nang etan ku sebutane lek bacaan bayi jenenge brokoan nek iki lho raya heeh iki raya aja dilokno oh sapi brokoan mboten ya jenenge dhewe-dhewe Bu tapi intine bacai bayi baru lah niku senenge raya mangke wetonane dibacai malih mboten pendak pasare bacai malih usuwan padahal kapunten iki terus terang mawon bayi sing jenengan baca ini kurang mesti dadi bayi soleh solihah durung mesti dadi bayi sing iso nyafaati kita iso uga meneh cilikane disepayang saya kono dibaca entek-entekan ulang tahun dipernikan macam-macam gede ngentekno dhuwit ganti sepeda ping 17 jaluk pelek, jaluk opo, terus ganti sepeda, ganti HP, tambah nyusahno wong tua, akhirnya wong tua rakuat akhirnya pinjol. Jengkel kan gak mesti Bu, tapi nek Kanjeng Nabi mesti nyafaati kita, mesti Bu. Wes gak ate mungkin, gak ate insyaallah mboten. Kanjeng Nabi dhewe sing dawuh syafa jenengan nanti tidak tenggene Medina tan nanti umroh haji mungkin bisa tercatat tidak umroh haji kalau kayak mulutan ini kaspirani sih jenengan itu umroh haji amin lah jenengan gak watuk ya aku yo tak terusno ngaji malah akademi ini jenengan pun rasa kesel pun ngantuk watuk aku seru lan jenengan aku jitu waktu ngaji sampai jam 10 buat kajian pun jenengan lek nate tindak teng ngene Medina nek mlebet teng raudhah niku nak sebelah napa sebelah nggih sebelah lek makin nek sing liwat teng ngajenge pengimaman kan enten sing namung liwat tok ziarah enten sing sampai teng raudhah salat. Lah kita sing nek ziarah tok niku mangke saged mirsani enten mimbar tulisane niku hadise Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi syafaati li ahlil kabair min ummati dawuh Kanjeng Nabi pitulunganku
tak nggo umatku sing nglakoni dosa-dosa gedhe. Sing mati jek nggawa dosa gedhe, tapi matine jek iman jek Islam. Jadi mati jek iman jek Islam, jadi jek iman jek Islam meskipun matine nggawa dosa gedhe niku pikantuk jatah syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pun boten mungkin, pun pasti. Pun pasti. Niki bukan berarti terus bener aku tak bebas mendem ojo. Kita nggih boten ngawur ngono, yo lek mendem marang mati iman, lek mendem mati kafir. Nauzubillah min dzalik boten. Niki wis kadung mati, jek duwe iman, jek duwe Islam boten murtad. Terus jek ndawa dosa gedhe, jek maksiat tentu. Niku pun tafsir-tafsir para sahabat sedanten riwayat niku wis mesti. Bukan hanya mungkin saja. Nah, kita niku lek wis ngerti jasane Nabi nang akhir kaya ngoten, kita mesti mensyukuri alhamdulillah. Lah mensyukuri alhamdulillah yen kadene ngeten iki. Ngejak kanca-kanca iki kula waosaken. Nek jek kuat lho ya, tak wacaken tenan. Nah, niki pun kula wacaken mawon wis gak kesuwen dengan selak ngantut ngono ya. Pun nggih, dereng waktu ya. Kae sing batur ya. Nyikut kacane, awakmu sing waktu, awakmu. Niki kalau wawasaken saking kitab I'anatul Talibin. Nek ten kitab sing pitune niku halaman 414. Nek sing ten mriki sing kula fotokopi niki halaman 304. Niki kitabe tekan jilidnya tak go kabeh kabrotan, makanya tak fotokopi. Pun niki dawuhe Al-Hasan Al-Qala Al-Hasan Al-Basri. Qad dasallahu sirruhu ditu laukana li mithla jabali Uhudin dahaban lan faqu ala qiratin maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Imam Al-Hasan Al-Basri itu tabi'in. Piyambake nanti dawuhaken, nek aku duwe dhuwit, nek aku duwe emas akeh sak gunung Uhud tak nggo bacaan maulid Nabi. Al-Hasan Basri sampe ngomong, saking pingine ngadakno maulid Nabi gedhen-gedhen. Makanya dawuh bunyai-bunyai teng pondok iku. Nek ngimutno santriwati-santriwati, santri-santri termasuk. Biasanya soalnya sing nyiapno konsumsi niku lah tiyang ekstrim nggih. Nah, santriwati niku ditimbali kali bunyai. Lho, nek gawe bacaan mulutan, jajane panganane sing apik-apik, sing enak-enak, sing istimewa. Mergo sing dibacai niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bacai yang anak mawon sing guru mesti nyafaati, kita bacai gede-gede no. Kita tanggapno napa reyong napa-napa saking senenge lho. Mosok bacai Kanjeng Nabi ora wani bodo gedhe. Iku dari bunyai-bunyai. Qala Al-Junayd Al-Baghdadi rahimahullah, man hadara maulid Rasul, sapa wonge nekani mulutan. Wa adzama qadrahu lan ngagungaken derajate Nabi, faqad faza bil iman, mongko teman-teman pikantuk kabejan kelawan keimanan. Makanya tiyang sing ngadakno mulutan, bener dawuh Mbah Kasun wau. Tiyang sing ngadakno mulutan kundul imane tambah kuat, ibadahe tambah semangat. Bagus barokah mulutan. Qala Ma'ruf Al-Karhi niki ulama sedanten sing kula waosaken, mboten omongane kula niku. Qad dasallahu sirru man hayya ali ajri qiraati maulidir Rasul ta'aman wa jama'a ikhwanan wa uqada sirajan wa la bisa jadidan wa ta'attara wa tajammala ta'diman li maulidihi hasyarallahu ta'ala yaumil qiyamah ma'al firaqil ula minan nabiyyin wa kana fi a'la illiyin. Sapa wonge kok nyepakno panganan bacaan kanggo mulutan, ngumpulno kanca-kanca gak dhewean, terus lampu-lampu diuripno, gawe klambi api-api nganggo minyak wangen, kanggo ngurmati maulid Nabi, benjing dinten kiamat dikumpulno Allah kali para nabi.
nabi tenggene ala ilmiyin panggonan sing paling dhuwur. Percaya kamu gak percaya kamu. Kula mek maca oto. Kula mek maca oto. Nek iso maca-maca, nek iso maca-maca. Nggih. Kok dikira kula bojoke. Kok macane ngono, Pak? Iki kitabe ngene. Niki nek tak gowo kitabe kandel, Bu. Mangane tak fotokopi. Gak gede-gede. Iki jenenge nek arep wong pondok kita gundul. Gak ono harokat. Jenengan maca Quran ono harokate salah kabeh. Apa maneh gak ono harokat. Kan ngerti artine wis. Niki makane kula wacana, kula terjemahne ben gampang. Wah, nah ini sih kalau seneng gitu. Wa man qara'a maulidan Rasul sallallahu alaihi wasallam ala darahim masbukatin fiddatan kana aw dahaban wa khalaqatil kadarahim ma'a darahim ukhar wa qa'at fiha al-barakah wa la yaftaqiru sahibu wa la tafrahu yadu bi barakati maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sapa wong nek mulutan, maca mulutan koyo kitab niki. Napa maca sejarah. Terus diri ngarepe dijejer duit-duit. Mungkin nek tak wacana gak percaya. Ala darohim ini lah duit kono, dirham, zahaban utawa fiddatan atau zahaban, duit perak utawa duit emas, dinar utawa dirham. Nek nang kene ya duit deluang utawa duit receh. Jenengan jejer utawa jenengan beto lah nek kan isi dijejer dibeto pas mulutan diwacana mulutan. Duit niku mantun diwacana mulutan. Jenengan sakniki ngastaya krono mboten? Aku gak jaluk nek takok. Jenengan kaso mboten. Duit niku mangke jenengan campurno karo duit liyane. Mboten cerengan, mboten dompet napa ten wadah napa mboten. Niku waqa'at fihal barokah. Barokah dadi model. Barokah sing paling gampang dipahami napa? Duit sing mari dijak mulutan iku mang ngejak kanca-kancane. Nek jenengan ngastor 2000-an, nah 2000-an iki ngejak kancane sing liya. Nek jenengan betos 100.000-an iku ngejak kancane 100.000. Ayo ini nang dompet bumi, ayo ini nang dompet bumi. Ayo. Dadi wong teko kono yo 100.000, lho nggih, nah kula mek maca napa lho. Lan jadi menale wala yaftakiru sahibuha, wong sing duwe duit ora bakal fakir. Amin. Wala tafrahu yadu bi barakatil luzum. Wong sing nyekel duit tangane gak tahu kosong kali duit. Niki salah satu sing saged ditingali beberapa lho. Jenengan pirsa Mbah Mustofa Bisri. Mbah Mustofa Bisri jenengan pirsa nggih. Saking Rembang. Piyambake nek medal saka niki Pak, masjid. Nggih, saking medal Covid. Niku kadang-kadang kan dipetuki kata tiang kata. Kadang tiang, kadang bocah-bocah. Enten sing namung salaman tok. Enten sing Mbah Mus niku nglebetaken teng ngene sak, ditokno nutu duwite. Disalamno. Enten sing salaman tok terus ketemu bocah niki napa wong niki niku dilebokno tangane dikekno ngene. Dilebokno maneh ditokno ngene. Akeh. Berarti kok gak entek-entek. Lho salah sijine barokahe mulutan, duwike dijak mulutan. Lek jenengan ngastone 100.000-an, 50.000-an iku ngejak kancane sing liya, gede-gede. Nah lek sing jenengan gowo mek 500 ya. Iya, ya cilik-cilik. Lumayan lah, maksudnya lumayan. Kok jenengan malih. Abang ngantuk ya wis. Wa qala al-Imam Al-Yafi'i Al-Yamani man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya ta'aman wa akhla makanan wa amala ihsanan wa sara sababan li qiraati maulidir Rasul ba'athahu Allah yaumal qiyamah ma'as siddiqin wa syuhada wa sholihin wa yakunu fi jannatin na'im. Sapa wonge kok ngumpulno kanca-kancane kaya ngene iki kanggo mulutan terus nyiapno panganan, terus ngersiki panggonan, terus nglakoni kebagusan-kebagusan kaya maca Quran, kaya sholawatan, terus piyambake dadi sebab maca mulutan. Iki wong lak kita maca mulutan sing minimal rohatil niku mulutan wong. Maka dijanji
Ba'athahu wa yaumul kiamat dipangekno Allah dina kiamat mangke sareng-sareng kali siddiqin syuhada kali sholihin terus dipanggono teng ngene swarga namine swarga naim. Enten swarga niku firdaus, enten swarga naim, enten jannatul khuldi macam-macam. Wa qala asiri asaqati man qasada mawdi'an yuqra'u fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam faqad qasada rawdatan min riyadil jannah li annahu ma qasada dalikal mawdi' illa li mahabbatir rasul wa qala alaihi salam man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge budal sapa omah nang panggonan sing panggonan iki diwacana maulid Nabi, maka sejatosipun kita niku wau budal boten budal teng Masjid Baitul Iman. Tapi budale teng kene swargane Allah qasodal jannah. Qala Sultanul Arifin Jalaluddin As-Suyuti fi kitab Al-Wasail fi Syarh Syamatil. Nah niki sing kula aturaken iki. Ma min baitin aw masjidin aw mahallatin qul'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa hafatil malaikah bi ahli dalikal makan wa amahumullahu birrahmah. Sapa wonge nek duwe omah duwe masjid, musola termasuk utawa panggonan pundi mawon lah diwacana maulid Nabi, panggonan itu diungkepi diserbu kali malaikat. Terus kali Allah digrojokno rahmat. Terus malaikat sing ngungkepi niku mboten malaikat sing ecek-ecek. Sing malaikat ngungkepi niku yakni Jibril wa Mikail wa Israfil wa Qarbabil wa Ainail wa Sofun wal Hafun. Iki jenenge malaikat-malaikat top nih. Sing sedaya malaikat niku fa innahum yusalluna ala man kana sababan li qiraati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedaya malaikat wau macakno sholawat kangge kita niku namine istighfar. Nek malaikat maca sholawat jenenge istighfar. Nek kita sing maca sholawat jenenge doa. Nek Allah sing maca sholawat niku jenenge rahmat. Iki beda-beda maknane. Nek malaikat sing maca sholawat kanggo kita niku berarti yastaghfiruna. Malaikat njalukna sepura kita. Terakhir, mamin muslimin quri'a fi baitihi. Makanya ini nyebute omah. Nek saged mulutan iku mboten namung teng masjid musala mawon. Teng dalem yo diwacana. Piyambakan mboten kudu ngundang wong akeh, piyambakan mawon kaya wau khataman diwaca sak isore. Nek omah niku diwacana maulid Nabi illa rafa'allahu ta'ala al-qahta wal waba wal harq wal afat wal baliyah wa mubat ustaz itu lho. Omah niku nek diwacana maulid Nabi kali Allah omah niku direksa dijogo saking balak belang belahi, saking paceklik, saking kobongan, saking kemalingan, saking kebanjiran. Mergo barokah diwacana maulid Nabi. Mungkin kita saged nglampahi mongko sing dados kemanfaatan terkini maulid Nabi, termasuk meneladani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku ingin kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah telah kita semak bersama tausiah yang begitu bermanfaat. Kami mengucapkan jazakumullahu khairan kasiran kepada Ustadz Ikram atas ilmu, nasihat dan tausiah yang telah disampaikan. Semoga apa yang telah beliau sampaikan dapat kita pahami, kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari serta membawa keberkahan bagi kita semua. Tidak terasa seluruh rangkaian acara pengajian dalam rangka memperingati Maulid Nabi telah kita ikuti bersama. Semoga seluruh rangkaian acara pada malam hari ini mendapatkan ridho dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala serta membawa manfaat bagi kita semua. Saya selaku pembawa acara mohon maaf apabila selama memandu acara terdapat kesalahan dalam tutur kata, penyebutan nama maupun hal-hal lainnya yang kurang berkenan di hati. Marilah kita tutup acara pada kesempatan hari ini dengan membaca hamdalah